Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Dek Jihun. Halo Wih, guys. Dek Jihun jadi apa ini, Dek? Monyet. Monyet. Gak apa-apa, ini cuma namanya aja yang monyet. Wih. Monyetnya iso salto ora, Dek? Iso. Ya sudah nggak terus toh. Aku ya iso. Terus ada setan merah. Wah, setane ada tanduke, guys. Ada Mas Elvan. Wih, keren, Van. Elvan, ini setane makan apa, Van? Makan kembang-kembangnya. Wah, kembang tenan. Ngerti Mbak Irma toh? Terus ada macam-macam, ada Mas Rama, Halo guys. ada Mas Riko, Halo guys. ada Mas Abdul, Halo guys. ada Mas Reksa, ada Mas Hanif, ada Mas Beril, dan ada Mas Iqbal. Halo guys. Ya Dek Jihun karo Mas Elvan. Wah, ada topeng. Bangsane karo Gandaro Sewu. Joget. Sumi kira saka sak tengahing papan panggonan kene. Gak ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Ngerti santet to, Dik? Sumi kira saka sak tengahing alas glagah wangi. Wah, pinter joget. Saltone piye saltone? Saltone piye punya teh? Van. Tiba Irma. Gitu tuh, Dik, Adik. Wah, topengnya monyet. Apik wih. Kok jajan? Joget sing apik, joget kok takane kok. Monyet, ngene gede-gede. Tuh, mau pargo iki tanane. Wes yo duduk yo Dek Jihun karo Mas Elvan. Wes copot-copot. Kono kok kono, Dik, kok kono sisan. Van, kok kono, Van? Angger lebokno kono. Kok tak sendalke dhewe. Yo saiki Mas Abdul karo Mas Hanif. Kita bareng lagi. Woi, aku tidur. Mama Cidi is air project. Ayo nih.
Ya. Yo ngentekke stok iki lho. Ben entek sik. Wes yo duduk Mas. Mas Abdul duduk. Yo Mas. Dek Jinus deh. Yo Mas Reksa karo Mas Riko. Iya engko sik. Oke, Mas Riko rene. Bangsane para gandane sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan rene. Nggak ngerti yo. Yen bumi Sedih nek guru-guru mendung. babat. Kowe kok sedih. Adake dadi Kutaraja. Galau. Sumingkira saka sak tengahing alas gagah wae. Terus mari lemes bal. Ya duduk yo Mas Reksa karo Mas Riko. Ya saiki Mas Rama. Mas. Ayo Mas, Beril. Sapa iki mau hiu? Gagi ayo bel dipakai bel. Abdul jenggot. Please. Duh. Piye to wis itu pogak re? Riko nek jar. Iqbal. Wes ya duduk ya. Ayo Dek Jiwon. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah penonton video ini. Jangan lupa subscribe, subscribe, dadah.